Sampeyan catet, sampeyan paham ono. Pundi niku sing lara mati. Mergo dhewe iki gak iso nggawe ilmu sing gawe ku wong tuwek. Wong sing pinter sarasean. Wong saiki kakehan mangan sing digeleki wedak pupur. Ton nggih. Bener. Nggone wis wedake kandel, lali anak, lali bojo. Ngelek wedang nang warung terus. Ewo iki. Saiki ewo. Jagat pitu. Yo langit pitu. Pasar manggone ana kiblat. Legi paing pon wage kliwon. Manjing ana dulur 4-5 pancer, bancak ana wetonmu nek dina kelahiran. Nek nggo dina kelahiran gak ana, naase bancak ana. Saulan penuh. Mergo menungso diwajibno ana gak ana. Sugeng dalu baca rahayu. Rahayu. Kula lan rencang-rencang badhe tanglet-tanglet ten mriki. Nggih. Babahan pesan bajo ten Ulan Suro niki napa ae, Pak? Babakan napa? Ilmu. Pesan bajo ten Ulan Suro niki. Oh, Ulan Suro. pesene Mbah to. Nggih, bajo. Assalamualaikum ta'ala barakatuh. Waalaikumsalam. Putu-putu anak dukun, yai pinter. Sampeyan rungokno omonge Mbah Jo. Manggone ana Kabupaten Jombang. Kecamatan Ngusikan, Desa Kromong, Pudak Sili. Elmune Mbah ditokno. Sinten mawon sing gadah keluarga mboten kumpul ilang sampai berbulan-bulan sampean mados anakane gedang. Sampean peges anakane gedang kalih gaman. Sampean potong papak, sampean templok uyah. Diteplok uyah, sampean nyebab. Nek anakku ijik, bakale gedang iki iso trubus, tapi nek gak ijik, gak iso terik gedang iki. Iku contoh, sampean pirengaken, iku gambar. Ku kanggo ngeleki wong sing ilang tanpa pamit. Mbah pesen Bulan Suro. Tanggal pinten? Sakniki tanggal 21. Bulan Suro tanggal 1. Jumuah Pon. Mengenai Jumuah Pon Sabtu Wage, Mbah buka tata cara. Monggo sareng-sareng prihatin betah melek. Ndawek donga. Donya iki pun enten saru kala napa-napa. Nyebute sampean njaluk dulure sing lair bareng sedina. Kakang Awah ade hari-hari. Lah niku nek saged mpun nek saged ben bulan dibancaki kelahiran. Bubur abang, bubur menir. Bubur abang 2 piring, bubur menir 2 piring. Monggo disayuki, diguyupi. Ben nyambut gawe iso lancar. Selamat kan apa-apa. Tanpa bancaan.
menungso bakal nemoni sora. Monggo prihatin betah melek. Ndonga mawon. Mpun aneh-aneh. Manggon. Dhewe urip iku mok sak madya. Ayo dilakoni bancai kelahiran. Bancai danyang sing bubak desa sampean goleki sak ketemoke. Nek madosi dina panggonan sampean goleki nggo ilmu aksara Hanacaraka. Hanacaraka kanggo nulak balak saking balak. Monggo. Sareng-sareng kalih mbaja. Soal suro wingi niku, Mbah. Kenging napa tiang-tiang tulang wangi kok do loro-loronen, Mbah? Niku pripun? Niki obah musike menungso sing ninggalno adat kuno. Gitu? Nggih. Sopo ninggal adat gak kuat. Sopo ninggal pitung gak ngitung. Sopo ninggalmu gak ketemu. Ngebu bingung wae dina kabeh apik. Kebo iku duwe balung. Akhire ya gopak. Gelek ana tatanan wong tuwek-tuwek gak kurang wong tuwek. Nduk ndi ngono ana wong tuwek. Gelek sing tatanan kaya mbah. Iku. Sampeyan catet, sampeyan paham ono. Pundi niku sing lara mati. Mergo dhewe iki gak iso nggawe ilmu sing gawe ku wong tuwek. Wong sing pinter sarasean. Wong saiki kakehan mangan sing digeleki wedak pupur. Betul. Nggih. Bener. Nggone wis wedake kandel. Lali anak, lali bojo. Ngelek wedang nang warung terus. Ewo iki. Saiki. Ewo. Baik. Bayu. Hidungane, Mbak. Tatanan apa ngilangno adat bakal gak kuat. Sapa salah seleh becik ketitik ala ketara. Menungso sing serai bakal belai. Iki kena obah musike jagat. Sapa sing gak melok dadu? Mbak wis ngomongno bakale Gunung Jugruk Segara Asat. Kira-kira piye? Nggih. Sampe nangen-nangen sak mestine. Wong Jawa aja lali Jawane. Mlaku sak mlaku disertai teko pamit semelah. Mlaku rina wengi ilinga dulure sing ana etan, sing ana kidul, sing ana kulon, sing ana lor. Aku nyambut gawe, dampingono lakuku sak tingkah polaku. Ku ilmune Mbah. Weton kelahiran nopo, Mbah, sing ngrezekeni tiang sepuhe? Babakan weton sing ngrejekeni ora kok mergo temok 17 gak mergo temok selawe. Gelek ana temok apa ae jangkepno sing ketemok wali. Telung puluh 8 iku ketemu wali. Sandang pangan gedhong loro pati iku iling-ilingen. Iku sing dilakoni Mbah. Nek gawe omah ilinga kelahiramu weton. Iku nggonono lungguhana gawe adepe omah.
Jenengmu ya kanggo ateke omah, kelahiranmu kanggo manggone omah. Iling-ilingen cateten sak mestine. Saiki dina Sabtu Wage, bener. Kabeh wis nyekel babakan tuntunan dina. Aja nyemelekno dadu. Aja ngelokno dadu. Bener digawe media. Coba ganuk media. Ilang Jawa. Sekeng ilmu, sekeng menungso. Bibite teko dadu. Iki contoh. Iki dadu. Ya, sampeyan pahami. Iki dadu. Jenenge tempurung. Temen ana urip ana donya aja nganti urung. Jerone dadu ana bentung. Iki kanggo nata keluarga jagat. Disimbol tampar. Iki jagat lho iki. Isore dadu ana telapak. Tapak ana iling-ilingen. Isore telapak ana beberan. Beberno. Isore telapak iku isine Mas Picis Majabrana. Contoh. Meja iki sampeyan tontok ana opane panganane wong urip. Nah, dadu iki isine selikur. 7/3. Dadi suwindu teko dadu. Dadi setahun teko dadu. Dadi seulan teko dadu. Dadi sedina teko dadu. Contoh. Cukup buku nih, Mbak. Pas buku. Di situ iki. Dadu. D. Dalang. U. Wadah. Lho sampeyan diteni. Media dadu. Ilmu Jawa. Isine selikur. Lungguhe dadu medhun nang Jawa ana caraka. Ana caraka Tata Sawara padha jayanya mangga batanga. Dadu 20 dijikik 8 ijik 12. Sing 8 nang windu, sing 12 nang taun. Setahun 12 ulan. 12 dijikik 5. Itu. Jik 7. 7 manggone ana dina Jumat Sabtu Minggu. Senin Selasa Rebo Kemis. Manjinge nang manungsa. Jagat 7. Ya langit 7. Pasar manggone ana kiblat. Legi, paing, pon, wage, kliwon. Manjing ana dulur 4 5 pancer, bancak ana wetonmu nek dina kelahiran. Nek nggo dina kelahiran gak ana, naase bancak ana. Saulan penuh. Mergo menungso diwajibno ana gak ana.
Kotak cilik isine pasar. Legi 5. Paing 9, pon 7, wage 4, kliwon 8. Ki manjinge wali 8 9 dinari. Mulane nek poso ngelok lungguhe kliwon. Ndelok dulure sing ana jagat. Jagat etan, jagat kidul. Jagat kulon, jagat lor, dulurku kabeh. Aku ndek arep apa nglumpuk turutono. Tulisen pahamono sak mestine. Babakan medune taun nang dina 7 dijikik 3 ijik 4. Sing 4 manjinge nang etan kidul kulon lor. Dino sak pasarane. Ijik 3 dijike 1 loro. Ana lanang, ana wedok, ana padang, ana peteng. Cateten. Karek 1. Tukokno ngaron anyar. Kloso anyar, bantal anyar. Kekep anyar, ngaron anyar. Lebokno gedhong Sinaradena. Cateten. Bukaan wong loro ana apa? Muk jerone ngaron. Wujute endhog nduk jero takir bumbu brai. Bumbu pangan. Bumbune urip. Asal usule menungso teko endhog. Pahamono. Tulisin cateten. Rahayu, rahayu, rahayu. Nate ngobati tiang kesurupan apa mboten, Mbah? Pripun terus? Sering. Sering. Lamun gendeng ku piye? Ana sing kesurupan, ana sing gendeng mental. Nanti parah. Nggih. Tahu. Obate wong gendeng iku gampang yo. Diterapi tawon, dintupi tawon tok waras. Padahal gurung ana minyak tolo. Baru ana minyak tolo ya gampang. Iku cuma nek wong ndiku aja sampe dikeki minyak tolo iku kancane nyambut gawe. Ilmune mbayu kanok marini dong. Penjelasan sekti tanpa guru, digdaya tanpa aji niku napa, Mbah? Sabar. Nggih. Kalah mawon. Ngalah. Nggih. Ngalih. Ngalah. Udah cik diamu, ya ngambang kayak kodong pring. Piye urip iki? Lah iku wis pasrah. Ya. Nggih. Ngene wis pasrah manunggal dadi siji. Iku. Gusti. Kancamu kancaku, lakumu lakuku, suaramu suaraku. Banyumu ya banyuku, rupamu ya rupaku, lur biyen satu. Danyang Toban mbek Danyang Mojokerto ku dijak menyatu dadi siji. Ayo misana. Sejatine dhewe urip iku danyang. Mergo danyang ku sing mbubak desa. Ya toh? Nggih. Diwajibno nglungguhi diperintah Subakir karo Adisaka. Iku. Mulane digeleng kok Jawa. Sing ngobati tanah Pulo Jawa iki Adisaka sing mageri. Tapi wonge sing gak duwe tata krama.
digawe syirik musyrik keliru. Nggih.